Haria. Adine kan omah ora ya? Bu, nyorati. Alah, malah mana-mana men. Ada di baik. Masih sing galak. Sekali banding sampean sing remu. Hah? Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Kados kepripun Pak kabare? Alhamdulillah saya Bapak ningali kue sakelompok tasih rukun mawon. Oh nggih Pak, kula kali kanca-kanca niku pawaran jenis dados boten saged dipisahke. Nggih saya Din. Nggih Pak. Niki wonten kanca-kancane Mas Arial dikan mlebet mawon. Monggo pinarap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak, niki oleh-oleh kangge Bapak. Oh, nggih, matur nuwun. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Sugeng siang sedaya. Siang. Sugeng siang Mbak Tiani. Sugeng siang Dinda. Sugeng siang Mas Kenta. Mas Ian. Mas Safran. Bayan, yang ditundang Mas. Kabelanan ditundang Mas ta. Oh, inggih. Tasih napa Dinda? Niki tasih ngerjakake tugas ekonomi. Mas Kenta saged bantu. Waduh, menawi punika kula mboten saged bantu, Mas Safran saged bantu. Kula dilalah ngertos niki purun dipun dibantu. Mboten usah Mas, Dinda saged piyambakan. Dinda pamit riyin nggih. Aku duwe impian. Nek suatu dina engko dhewe wis duwe anak. Dhewe sih bisa ngombol nang kene ora sih? Rasane anak sing kudu diomongke deh. Ngomongke apa sih? Koyo kabeh ngerasa bosen ora sih? Iya, koyo karo dhewe. Rasane koyo ngene-ngene wae. Wis 10 tahun iki. Aku kelingan omongan Ian waktu sekolah biyen. Bingung aku. Kelingan nganti saiki. Waktu Ian ngomong dhewe kan duwe kanca kejaba. Dhewe cah 5. Dan rasane aku wae. Tapi aku ngerasa sing padha. Bener ora sih? Dewan sing paling apik. Dewa ora ketemu dhisik. Apa wae sih? Ora, aku nggak gelem. Aku ya ora gelem. Aku gelem. Aku pengen ngerampungke skripsiku. Kaya kabeh wis padha lulus. Aku durung. Nah iku langsung ana sing anyar sing arep dilakoni. Dhewe kudu metu dhisik saka zona nyamane dhewe. Piye Riani? Aja nangis. Riani iki lho, mosok Riani cengeng. Iya, aku setuju. Aku ora pengen kelangan kowe kabeh. Ora bakal Rin. Ora bakal. Nek Ariel piye? Yo ae to. Ya wis. Berarti sak wulan-wulan iki dhewe ora ketemu nganti dhewe wis nemokna jati dirine dhewe-dhewe. Piro suwene? 6 wulan piye? Ora, 3 wulan piye? Dadi sak 3 wulan iki dhewe ora ketemu nelpon utawa SMS-an. Piye? Pokoke ora ana komunikasi nganti tanggal 14 Agustus. Mengko ketemune ning ndi? Kudu dirayakne kuwi. Aku duwe rencana. Mengko tanggal 14 Agustus aku nggawe reminder ing HP. Mengko pas tanggal 14 Agustus aku kabari lewat SMS. Ngendi panggonan ketemuane. jadi dia ora oleh ngerti saiki. Ora percaya wae karo aku. Berarti iki dina terakhir dhewe kumpul cah 5.
duwe nemes iki bocah-bocah. Ini kabar. Alhamdulillah nih. Niki tidur kan? Iya, kayak tidur pengen melu. Itu nggak bisa kayak nggak bisa mesin ya. Ini kabarnya kan? Lihat kabarnya ngapit gue. Ngeri ke apik teman ya. Gusti Allah tolong bantu jodoh kita, amin. Sumpah saya ini. Ayo, konco-konco, kowe kabeh oleh salam saka Indonesia. Dan iku paham aku tujuane dhewe saiki. Wah, keren tenan iki. 2676 saka permukaan laut. Puncak paling dhuwur ing Jawa. Puncak kowe wis tak deken ngene. Ngene ya, Plek? Iya. Si dhewe butuhake niku mung sikil siliwake gerakane saka biasane, tangan siliwake kerjane saka biasane, lan mata siliwake weruh saka biasane. Ulu sing luwih asring delok dhuwur saka biasane. Lan tekadse kuat kaya baja. Ati sing kerja luwih keras ka sing biasane. Lan tutuk sing bakal tansah dongah. Wah, pegel sikilku. Wah, enteni. Go!